Alhamdulillahirabbil alamin Kang Gareng, Bagong. Iya, Truk, heeh. Truk, sorry ya, Truk, mau aku ra melu nyepak. Iya, ya ora apa-apa. Oh. Ya saiki alhamdulillah kae bendarani awake dhewe Ndara Janaka kuwi wis kersa sare ana ing saklebeting negara. Ngamarta ya kuwi ana ing panti apa kamar ki apa Gong? Nganu ana ing Tilam Sari nggih Madukara. Wah iya heeh. Wis kepareng sari didherekake para garwa prameswari supayane lejar penggalihe. Mau Ndara sapa mau tamune mau Raden Prabakusuma mau ya wis langsung klepat. Nek pancen anak tenan mesti iso budidaya. Wong jenengane kadang wong tuwa ngono iki ya mung ngetes kok, Gong. Heeh. Wong tuwa iki carane wis pirsa nek kuwi iki pancen asline anake pancen kuwi iki wis mampu. Anake kadang wong tuwa iki pancen ngetes senengane ngono kuwi. Ndara Janaka iki mung ngetes. Nek aku kok nek saka pasuryane padha kok, Truk. Ayo. Wong wajahe pasuryane kene iki lho lak oval to nek Ndara Janaka. Ayo. Kon apa kae mripate sipit-sipit kaya sing penggedhere kuwi, heeh. Kaya Mas Bayu ngono ki to nek Ndara Janaka ki. Ayo, ya mestine anake ya ngono kae padha. Ayo. Wis saiki ade suka-suka parisuka iki sowan ana ing ning ndi Kang Gareng. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Kok kaya wong khotbah, ora teruske. Wis ngono wae. Engko suka-suka parisuka diteruske. Kae karo ibu-ibu waranggana sik ular-ular ki engko bengi ngono, Tru. Oh iya. Ya wis saiki dhewe pitepangan karo ibu-ibu waranggana sing ana sisih kiwane awake dhewe iki. Sinambi tetepangan langsung nyuwun tembange ngoten nggih. Niki ingkang pojok samping kula menika kepareng asma sinten, Mbak? Nggih, nepangaken nami kula Eni menika Mas Petro. Nggih, Mbak Eni. Nggih. Niki kula nyuwun sekare panjenengan nggih. Ning mboten sekar kembang mboten lho, tegese tembangipun monggo niki badhe minangkani napa nderek jenengan kranten nek teng siang ngenten iki dereng enten pamundutan monggo. Dereng enten pamundutan menika. Nggih. Pamundutane dereng enten anu sing mlebet. Monggo niki nganu mawon kala wingi nika lak enten sing nyuwun podhang kuning nggih. Oh nggih. Nggih podhang kuning dipun bawani riyin nggih Mbak nggih. Monggo. Natyan wujud temong peksi
podang jenar iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo. Nggih. Kala wau dereng kula piji panjenengan dalemipun pundi Ibu Eni? Temanggung. Nggih, niki Bu nepangaken sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu niki bintang kecilnya Temanggung, Ibu Mbak Eni. Nggih, semoga dawaken Mbak. Sama gladen menika. Nggih, ngaturaken sungkem riyin dumateng sedaya para lenggah. Bu. Ngaturaken sugeng siang sonten nggih Mas? Sonten Oh, nggih. Sonten katur masyarakat wonten tlatah dusun Kambangan. Kambangan, Nggih. Blado, Batang nggih Pak Bu Batang. nggih. Nggih. Sebenarnya dhewe kok teka awak tekan Batang barang to Mas. Nggih, nganu to kala-kala piknik gratis. Oh nggih. Nek Batang niku mboten Batang sing mlumah niku mboten to? Mboten, nggih. Niki nek kula wau Batang utawi Batang tenggen dalemipun Bapak Lurah keranten ngantuk tenan niku Batang niku kula. Oh, ngaten. Nek mriki niku Kabupaten Batang. Nah, Batang. nggih, Ya. ning katelahe lak njur Batang ngoten. Sip. Nggih. Mugi tansah pinaringan masyarakatipun rahayu, tentrem, ayem. Amin nganten Pak Bu. Amin. Niki dongane mboten dongane Mbak Eni mboten Pak Bu. Napa? Ning dongane Ibu Waranggana sing mrehatosi sesarengan warga Desa Kambangan mriki nggih Bu nggih. Lah niki siang dalu 3 hari 3 malam mboten sare niki Mbak Eni niki. Paling liyep sedilu ngoten nika. Ah dongane nek adat sabene ngoten niku mandi-mandine donga iki wong prihatos Pak Bu nggih. Nggih, sumangga dawaken podang kuning Ibu Eni. Sip. Esuk awan ning omah wos ora krasan. Keluyuran aku leki sing tak sayang. Mobeng mimbar anggenku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyawang liang-liang tak sawang becok
ngaturaken agunging panuwun nggih Ibu Eni. Ingkang sampingipun monggo pitepangan rumiyin sinten Mbak? Sugeng sonten Mas Petro. Nggih, sugeng sonten. Kula Risa Ristina. Oh nggih, Bu Risa Ristina pidalem wonten pundi, Bu? Kula saking Getasan Semarang. Oh, menika saking Semarang, Temanggung saniki Semarang. Badhe ngaturi sekar utawi tetembangan menapa menika, Bu? Langgam-langgam kemawon nggih. Oh nggih, sumangga niki mangke tak jogetane kula wau Kang Gareng sampun, monggo. Nyuwun langgam rengu kemawon. Langgam rengu nggih, Ndara Yoga, Ndara Pradangga sumangga. Langsung nggih. Nggih, langsung kemawon. Nggih. Sejak ikat penerengun enten kapan nego dene sampun dangu dikatakan saniki jerbenten napa pancen sampun Nggih, ngaturaken agunging panuwun Mbak Risa, nggih Ibu Risa. Nggih, sisih sampingipun kepareng asma sinten Ibu? Nggih, wilujeng sonten Mas Petro. Nggih, wilujeng sonten Ibu niki nderek pitepangan rumiyin dumateng sedaya sederek-sederek warga Kambangan. Nggih, nderek nepangaken nami kula Siwi. Nggih, Mbak Siwi pidalem wonten pundi, Mbak? Kula saking Temanggung. Oh, Temanggung, Temanggung, Semarang, Temanggung malih nggih. Badhe ngaturaken sekar menapa, Mbak? Nggih, petis manis kemawon. Petis manis. Nggih, sumangga. Ibu. Petis manis pupus tebu saumpama aja ngucap ora tegas
Nggih, ngaturaken agunging panuwun nggih Ibu Siwi ingkang mijil saking tlatah Temanggung. Nggih, salajengipun nuwun sewu Ibu. Wah, menika mustikaning waranggana menika nggih. Pitepangan nuwun sewu Ibu kepareng asma sinten? Wilujeng sonten Mas Petruk Mas. Nggih. Nggih, Ibu. Nggih, Bu. Nggih. Wah, nuwun sewu nggih, Bu nggih jenengan Pripun? cak-cak wirawiri adem-adem, Bu. Oh nggih, mboten Nggih. napa-napa. Ning nggih. ademe mriki niku benten kalih ademe sing teng Jawi-Jawi mriku. Ngaten to. Teng mriki niku ademe niku sejuk, tenang, senang dan marake nganu sehat. Nggih. Keranten wonten ing Kambangan, khususipun wonten sedaya wilayah Kecamatan Bladu menika nganu nggen apa kuwi panoramane alam ya apik, masih terjaga lingkungane. Dadi udarane kuwi iki marake mboten anu apa megang-megang mboten. Teng mriki niku kula iso sehat kok. Lah. Yen percaya mboten nek kula teng mriki niku lho. Pripun? Yen percaya mboten nek kula teng mriki niku to Nggih. menghirup udara niku rasane wis kaya bayaran. Oh ngeten to. Ah. Berarti niki mengke cukup menghirup mawon Oh, nggih. nggih ampun, nggih tetep oleh ra kitung. Nggih Pak Lurah nggih. Ah. Ning saestu niki warga Kambangan niki jenengan niku tinitah minangka dados warga masyarakat mriki patut bersyukur keranten gemah ripah loh jinawi laladan mriki. Tepuk tangan Pak Bu. Amin. Nggih, Ibu kepareng asma sinten? Kula Bu Win. Nggih. Saking Temanggung. Oh, nggih, Ibu Win badhe ngaturi napa panjenengan? Nggih, menika wonten panyuwuran rewel. Oh, nggih, rewel. Wah. Nggih. Nggih. Mangga Langsung kemawon kanca, ndoro-ndoro ya go. Nggih, ngaturaken agunging panuwun Ibu. Nggih niki dumateng sedaya warga masyarakat Kambangan mbok menawi wonten pamundutan ingkang badhe kasuwun. Mboten nggih Pak Bu nggih. Wonten ingkang badhe kasuwun malih mboten. Keranten nek ringgitan siang menika mboten kados nek wonten ing ringgitan dalu. Kejawi wektale menika namung tingkas nggih kedahe cekak aos ngaten antuke nglampahaken wonten ing ringgitan siang supados sedaya waget murakabi.
Nggih, niki nyuwun tembang kur pindah malih gek enggal sibo ngonten nggih Kang Gareng. Terus ah iki gek gayeng-gayengi rewel wae wis iso gayengke anu ana ing laladan Kambangan kene ya, Truk. Ayo. Nggih, niki rewel. Napa ndara-ndara yoga enten ajeng sing nganu nyekar napa kalih nganu? Nggih. Niki anu pungkasaning tembang monggo digayangke napa ajeng lewung napa ajeng napa monggo nderek. Napa nggih slendro mawon, slendro berarti anu apa? Ah nderek mawon, nderek nggih, nggo. Heeh, Truk. Mathuk wi, Truk. Heeh, langsung sebo ya, Truk ya. Ayo, Kang Gareng, Kang Bagong mau. Nggih, monggo badhe minangkani napa? Bu Eni Mbak Eni niki sing biasane cuk ide-ide cemerlang monggo, heeh. Nggih. Nggih. Niki nyuwun dara muluk napa pripun? Nderek. Pokoke napa ingkang panjenengan aturaken pun matur suwun. Matur sembah nuwun ibu-ibu waranggana monggo nerasaken lampahan ya Kang Gareng. Heeh, Truk iki supayane adewe supaya enggal rekat ngatur marang bapakane Semar kaya ana wigati apa Truk? Ya ayo. Ya ning